namanya. Ayo goyang kiri, goyang kanan, okle, okle, oke. Wandi budaya. Tok, tok. Langsung jumengkulung, seru imbal-imbalan. Langsung jumengkulung, manekar mangungkung, kumandang ngebak isa jroning praktisan. Tok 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 tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok gung. Jumengkulung Wandi budaya. Langsung jumengkulung, seru imbal-imbalan. Suarane langsung manekar mangungkung, kumandang ngabak isa jroning pradesan. Tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung. Suara congkir ngumandang terus angitir, sesanggaan sautan iramane. Dasar padang bulan padha lelungguhan, trokonco gembira nyoto kasengsem atine. Iki kanca lagune jaranan Jawa, ngiringi jogete putra putri. Aja lali budaya sajroning negeri, mreles
lestari ngrembaka amikunani yuk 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 ya Wandi budaya rada rene aja ngadewae toleh samar disawang kancane aja dipikir sing lagi minder aloe wong ora nampa yo maca sing padha dulu ya maca lelakone nang semake ojo ngato wae toleh samar kancane dulu ya maca lelakone nang semake ya
awas anjule. Iki jarane kok padha tereng dinas iki jamune apa man. Niki jamune sehat lelaki man. Menika lagu Suminah kula kintunaken kagem bapak kula, Bapak Kamto Bulusari, matur nuwun Pak rawuhipun. Okle okle. Aku tak lungguh dek ning kene wae. Sinambi nyawang bakule wedang kopine. Jenengmu sapa aku pesen sacangkir wae. Kawanan mrene aku pengen nyanding kowe. Monggo monggo mas tak ladeni pilih sing anget panas apa sing legi yen sampeyan ya mas ya tak jenengku Suminah jenengku nanging Dek Suminah sliramu pancene ayu. Dek Suminah jogawe bingung atiku. mas mas ya mas sampeyan baca godhong paraisan aku iki kaya Desa lan kutha dek ya padha wae. Wong sing penting ya dek ya nyatane atine. Bakul kopi sing wis akeh pelanggane. Suminah cah ayu pengen nyanding salawase.
adalah sebuah atraksi harimau menaiki kuda. Ayo, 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 ayo. Awas, awas, awas. Wah, awas, ngati-ngati longger. Ya ngono, ya ngono, ya ngono. Ayo ngono. Wate budaya. Yo, yo. Piye kowe kok langsung ambruk ngono kuwi mengi piye lho kuwi? Panggone dipilih sing rodok garing kabeh yo teles lho Mas. Mas, madhep rene lho Mas. Rene lho, film iki. Loh, berdua toh, Pak? Yus pasang-pasangan. Pasangan. Aku pasangan iki mergo klambine Padha. Sampeyan padha karo ndi? Lah, Klambine iki lho sing padha karo sing ndi? kostume iki warnane nah. Walah, bojomu kuwi to saiki. Iki sing kaya biasane dadi macan kuwi to. Iki masih nyeket sapa pegel aku. Tipu acake ketok tuwek Bang Gogong. Lah yo kan aku karo iki dadi. Saman karo ndi? Karo iki to berarti. Loh, maksudnya sing nang kene iki lho perangan-perangan, Pak. Peranganmu karo sapa karo iki? Anu, ngene lho, etok-etok iki adewe iki kan prajurit berkuda. Mari ngono perang. Des. Des. Mari ngono ambruk des, hantune masuk lep terus mripate mlilik. Ah, ngene. Oh, Pak. Des terus. Lah, wong kencing manis malah. Malah ndungakne kencing mansu iki. Tapi pasanganku saiki ndak kereng kok. Wis ra dadi macan kok. Anu ndak Lucu lah kuwi. Iki masih nyeket sapa? Pegel aku. Wong biasane dadi macan lho ya ta. Pak ngene lho, Pak. Iki mang sementara ganti. Macane terisolir ya to. Awakmu dadi kuda. Ngono ya, Pak ya. Iki wayahe dadi saiki. Aku ndak kereng. Hari maune sing kereng ngono Wis kene, lho. sing kuwi sing dadi sing kuwi Mari ngono dhisik. sampean, ngono ya. Dicontoni dhisik. Ayo ya, Pak, ayo Pak, dadi Pak. Ayo berangan, Mas. Berangkat. Yuk. Yuk. Oh.
Cek. Maksudnya di. Nyapa? Nanti. Iki lho Pak, kaya iki lho Pak. Perang des ya toh. Candak tali gocine teng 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 ngono Tew cengle. Motone malek. Saya tak deloke motone malek apa ora. Lah motone malah picek kok, Pak. Dalah. Ora malek malah picek kok. Kuwi ora ning ngono lho kuwi iki. Iki ora iki nyatuk ngene iki lek kemasukan dan. Iya, wis. Mripate wis putih, Iya mripate Pak yo. putih. Karo gandengane dhewe-dhewe. Ki mung marahi hantune Iki wis di pakai sisi tas. sik, di sisi sik iki. Hah? Di sisi ning kono. Ora usah beneng kene engko lek nyisih dhewe. Kono. Oh, ayo Pak, ayo Pak. Jadi jak momongan kena iki. Yo. Piye iki? Yo. Nah, ini perangan. Sabut-sabutan. Nah, sabut. Dua. Gantian. Masih rai. Sik Mas. Sik. Yo. Apa kok malah mlayu ki awakmu ki? Iki yo aja koyo ngono kuwi. Sengaja model. Ora apa-apa lho kuwi mung etok-etok oh, Eh. Mas kuwi lek mencut etok-etok kuwi. Omongi. Aku ora tau-tau ning ngene iki. Wis sing nyekat sapa iki pegel aku. Sumpah pegel aku sing nyekat sapa iki. Perangan iki wayah becut-becutan, becut tenanan. Aku yo loro kabeh no. Etok-etok Eh. becut tapi kena sandi. Lah ki mongke. Nah, ngono. Tak omongi. Aku ndak tau-tau ning ngene iki. Lah yo belajar ben iso tampil beda ngono lho. Ya. Anu balane pecutane peh luar tak walet arep. Aja dikenekne ya. Aja dikenekne pas iki mustika ya. Heeh. Yo musika. Lah. Iki piye to iki? Gantian. Yo. Iki lek perangan wis puas. Iso ndadi aku. Urung Dadi ki ndang adan. Aku ndak iso dadi. Ora tak wae. Demitku sungkan. Aku biasanya macan kereng ikut jaran Jawa. Di Pak si macan sapa yang pegel aku. Ndadi ayo. Ade ndadi. Wong dadi yo semayanan ki lho. Ini lho, Mbah, adewe ki lek dalam memerankan sesuatu ki sembarang kudu iso dadi, ngono lho, Mbah. Ah. Ndak iso demitku sungkan. Iki kok enek debet sungkan iki. Mare tukune ngenyang paling tukune. Lek jane lek mau golek apa ning Shopee wae iki kok sungkan. Ngene lho, Mbah. Paling carane ndak ngene. Lah piye? Memakai cara yang berbeda. Ayo, Mas, jajal tapi, Mas. Oh, carane ngene iki. Ah. Oh. Manuto, dodok. Ah. Piye? Iya, aku piye iki? Adem marep. Ah, adem marep kok kereng, wajah kereng. Terus piye? Ah, manuto to. Ah, sing tenanan. Salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Indomaret, Alfamaret, Alfamidi. Lah yo tak golek nih duit Indomaret barang iki.
Aku lagi gede-gede kenan sampai gelu kecuil lho. Iya yo meneh yo sik. Ben iso dadi meneh. Bismillah. Allahumma barik lana fima rojak. Baginda. Kuwi iki donga apa to Pak Amit? Lah kuwi doa makan ngono. Yo engko medun rono ke lho piringe wis ditata ning kono ke lho. Oke madan. Iki bener dadi. Oh pinten dadi. Oh, ayo Mas. Ayo Mas, dan tak dadut. Hadir. Sik anu. Sik Bil. Iki ketoke kliru sing mlebu iki, Mang. Saya tau ki mang lek mau njupuk ning ngendi demite ki mang. Lah aku pokok arahku rono ngono lho, Pak. Yo rono genah ngujang. Lah kuwi. Aku sosok gawe ngene. Gawe sumpah pegang. Aku kampung anjing. Saman ki sik kemasukan hantu ki lho. Saya tau iki ceritane iki sik dadi. Aja koyo ngono. Mbah, sik Mbah. Anu, nyun sewu Mbah. Saman medal nggih. Medal. Saman metu. Anu, Oh demit tok gagap ki lho. Ya ora ngono. Saman nulu sik Mbah kowe, Mbah. Iki Piye? Adep rono to demit. iki ora tak mlebu kan metu nah. Iki ora tak mlebu kan metu nah. Sik, saman metu ya, Mbah. Ngesakne bocah iki, Mbah. Iki meng kliru saman uduk kene, kudune ora nang kene, ning nggon liyane ya. Metu ya. Wes. Mari to, Pak. Iki bro iki. Mari to. Iki bro iki. Iki bro. Loro. Ya heeh. Ya weh. Apa yo elek demit motor demitan iki. Lek mung blesekne jerumen. Wes ora usah metu tekan sok ben. Iki ora aku cerita jeblok. Anu. Iki golek wis bar tak golek lek ndak temu. Berarti kudu rezekiku. Ngene lho, samane dadi ben koyo kanca-kanca liyane, ngono lho ben ketok kereng. Kuwi pasanganku iki kowe. Aku ki wis dadi. Heeh. Ya wis dadi omong. Dadi. Oh, kala. Tak leboni yo, nek pinggo 20. Koyo emang lho, koyo emang. Ayo. Sing mburi kae lho, mburi kon. Mburi, mbak kon. Kala sing mburi kae lho. Menika YouTube namine Gogon Channel. Sak lintune YouTuber menika nggih nglayani komedi kethek. Dados ingkang badhe ngersakaken monggo. Dilebokne tenan kok ucul lho. Pundi, Pak?
Gedang, Pak. Gedang. Berarti ngapus. Dadi yo tenanan yo. Iki dadi sing tenanan Oh, sih. dadi tenanan. Ya. Engko mari ngono digambui terus adewe mlebu. Ah, Entok. gentian. Iya iki yo. Yo, dadi tenanan ya. Tenanan. Tenanan sing kereng koyo lek dadi macan ngono kok. Saman biasane macan lek menek-menek to. Biasane macan Tame. Aku lek maten gak tau centingan iki. Aku lek centingan Wong demite centinge sungkan. cepoten, centinge. Oh, jenenge cepot. Demite sungkan iki. Ora iki macane tak sunat. Sungkan demite. Aku biasa iki sing nyeket coba dia pegel aku. Iki sok-sok gak aku ngene. Ndak sukses iki. Ndak sukses, sumpah ndak sukses. Wong lek megah api koyo ngene ndak sukses. Nah, ngene to, biasane saman macan to, dapuke. Biasane lek menek wit gedang. Menek son. Ya to. Terus menek ting, menek pring. Sarehne iki mengjaran. Iya to. Iki. Iki menek lampu lho. Oh ben kesetrum. Ben kesetrum dia sih. Ora sekete ora enak aku main lampu. Seketane ora enak. Lah iki Seketane ora enak. Ayo Mas ditambui Mas, ayo. Dadi. Ora enak seketane lampu piye iku iki? Nah, iki lho, ayo. Awas. Dijogo Mbak Kang.
Wandi budaya. Dari tepuk tangan yang meriah. Wandi budaya. Ayo men. No. Persiapan. Alah. Wandi budaya. Teko manungsa kurda rukuk sejati sampurna sujud wujuding sukma lungguh lan barengi nyawa sakabehing sapa kala durga Bali ana papan gununge dewi-dewi. Bali ana papan gununge dewi-dewi. Gleger-gleger wangsula nugraha. Gleger jager wangsula nugraha. Gleger wangsula nugraha. Gleger jager wangsula nugraha. Wandi budaya.